Aturaken kulujeng siang katur mateng warga wonten ing tempuran. Dening menapa ing siang menika ngawontenaken tasakuran sedekah bumi, sedekah dusun. Dusun wonten ing tempuran saben setunggal setahun sepindah tansah mengeti leluhuripun ingkang babat dadosaken dusun tempuran menika. Sampur ingkang badhe mbikak wonten acara langen beksan menika panjenengan angka setunggal Bapak Kades Tempuran, angka kalipun Bapak Kepala Dusun, lan angka tiga panjenengan Bapak Ketua Panitia Tasakuran Sedekah Bumi. Wedal sopanggenan kawula sumanggaken. Ya Pak Lurah sayang monggo-monggo samporipun Pak Kepala Dusun nderek panjenengan Bapak Panitia ugi sesarengan Pak sumangga Pak sumangga ya Pak ya monggo. Yeh, monggo, Pak Polo. Kan